Kere jenengku mati saja Dharma Arcawa kelas songo G absen 21 teko SMP 60. Oke, lanjut langsung nak video e. Oke rek, dadi aku saiki kape nak omahe Haji Umar Said Cokrowinoto. Pengen ngerti keseruane, simak terus video iki. Yore aku wis sampe nak rumahe omahe Haji Umar Said Cokrowinoto. Oke saiki aku kape mlebu omahe yo. Oke rek. Ya dhewe wis mlebu. Nah iki rek. Iki buku-bukune rek, buku-buku sejarah-sejarah. Oke rek saiki aku dhewe kape mlebet nang kamare. Kamare Cokrowinoto yo rek. Oh iki di kamar pribadi ini Bapak Cokrowinoto ya rek. Oke iki kasure ambek iki ora rek. Cokrowinoto iku dihormati lan dikagumi karo jutawan pengikuti. Nah ngono-ngono sejarah ya rek. Oke rek, iki bajuwe ya, bajuwe sing di gawe karo Cokrowinoto lek kabeh bicara tekuk kang kongres. Oke. Iki barang-barange rek. Barang-barange sing digawe karo anu ya rek. Barang-barange iki lemari sing delok sing liyane tetep nang kene rek. Oke rek, iki ku wis kang diresmino karo iki rek, iki wis diresmino museum Hos Cokrowinoto oleh wali kota Bu Risma. Oke, sampai iki sejarah-sejarah ya rek. Lek pengen delok selam pengunduran diri pakai jutus tengawi lan liya-liya nang sekolah nang usi Magelang sesuai karo jalur pendidikan lan liya-liya. Iki sejarah-sejarah rek. 1902 1903 karo 1907 ya rek. Ambe iki rumah Haji Umar Said Cokrowinoto wis oleh sertifikat Menteri Pendidikan lan Kebudayaan oleh Prof. Dr. Muhajir Effendi. Iya rek, tampil-tampilane yo rek. Oke rek, ade lanjut nang tempat selanjutnya. Oke rek, saiki nang tempat iki yo ono foto-foto Suman Howedi teko 1912. Mbek foto Museum Suman Howedi untuk kini ya rek. Oke, ambil iki foto-foto yang anu iku Agustus tuh kok request iku bangun ya rek. Lan foto-foto kok sewu sangat atas berulas dan sewu sangat atas 16 foto-foto ya rek. Foto-foto peninggalan Bapak Ramli Cokro. Oke rek, iki ibu foto-foto anak pos tiga panile rek. Ini samain adalah orang murid atau hotnya juga indekos. Wis pengono ya rek. Iki bajune sing koyo mau. Oke rek, lanjut mari teko aku iki sejarah-sejarane rumah Haji Umar Said Cokrowinoto. Rumah iki merupakno kediaman Haji Umar Said Cokrowinoto sak suwene tinggal ing Surabaya. Nah, iku rek. Iki anu-anu rek, secara-secara ya rek.
Oke rek, kita lanjut ke tempat berikutnya ya rek. Oke rek, iki dhewe tiba nang kuburan sebelah nih pemain Bapak Cokro Winoto. Iki ya rek, iki kuburannya rek, kuburan-kuburannya. Oke ya rek, suwon wis ndelok video iki, ojo lupa subscribe, like, comment, and share ya rek. Suwon wis enjoy video iki, matur nuwun, sami-sami.